Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza fasal utawi iki iku fasal swiji fil hukmi nerangake ing dalam hukum bil bayyinati kelawan saksi. Wa idza kana tatkalane ana wa idza kana tatkalane ana ma'al muddai iku tetep ing dalem sumertane wong kang dakwa apa bayyinatun saksi. Sami'a mongko ngrungu ha ing bayyinah sapa al hakimu hakim. Wa hakama lan ngukumi sapa hakim ngukumi lahu maring muddai biha kalawan sebab bayyinah. In arafa lamun weruh sapa hakim adalataha ing sifat adili bayyinah. Wa illa lamun ora in arifa tolaba mongko numprih nuntut meminta sapa hakim minha saking bayyinah atas kiyata ing bersihake. Wa intakun lamun ta ora ana lahu iku tetep keduwe mudai ail mudai tegese wong kang dakwa apa bayyinatun saksi. Fal qaulu mongko utawi ucapane ucapane kang den trima iku qaulul mudda'a alaih ucapane wong kang dakwa sapa alaihi al biyamini kelan sumpahe mudda'a alaih. Wal muradu utai perkara kang den karepake bil muddai kelawan muddai wong kang dakwa iku man wong yukhalifu kang nulayani berbeda apa qauluhu ucapane man adzahira ing pertelane. Wal mudda'a alaih utahe perkara kang den karepake bil mudda'a alaih kelawan wong kang den dakwa iku man wong yuwafiku kang nyocoki apa qaulu ucapane man adzahira ing pertelane. Fa inna kalamun to bangkang ai imtana tegese dadi kacegah sapa al mudda'a alaih wong kang den dakwa sapa alai al anil yamini saking sumpah al matlubati kang den suprih minhu saking mudda'a alaih ruddat mongko den tolak apa yamin utawa den balekake apa yamin alal muddai ing atase wong kang dakwa. Fayuhlifu mongko nyumpah sapa fayuhlafu mongko den sumpah sapa muddai hina idin ing dalem mangsane ruddat alal muddai wa yastahikulan amrih ngehaki sapa muddai al mudda'abi al mudda ing barang perkara kang den dakwa apa bihi al wan naqulu utawi maknane mbangkang ayyakula iku ngucap sapa al mudda'a alaih ayyakula iku yen to ngucap sapa al mudda'a alaih wong kang den dakwa sapa al ba'da ardil qadi ing dalem sause mentokakene memanggilnya qadi alaihi ing atase mudda'a alaih. Pemanggilan al yamina ing sumpah. Rupane ana utawi ingsun nakilun iku wong kang mbangkang utawa wong kang kacegah anha saking yamin. Au yakula yen to ngucap lahu maring mudda'a alaih sapa al qadi rupane ihlif sumpah sapa sira fa yaqulu mongko njawab sapa mudda'a alaih la ahlifu ora sumpah sapa ingsun. Wa idza tata ayat tatkalane dakwa-dakwan saling menuduh saling mendakwa sapa ai isnani tegese sapa wong loro syai'an ing suwi-wiji fiyati ahadima ing dalem tangane salah sijine isnani. Fal qaulu mongko utai ucapan kang den trima qaulu sahibil yati iku ucapane wong kang anduweni tangan yamini klan sumpahi sahib annaladzi ing sak temene barang perkara fiyati kang ana ing dalem tangane sahib lahu iku tetep milike sahib iku tetep keduwe sahib. Wa idza kana tatkalane ana apa mudda'abeh barang kang den
fi aidihima iku ana ing dalem pira-pira tangane wong loro isnani aulam yakun utawa ora ana apa muta'abih fi yadin iku ana ing dalem tangan wahidin kang siji minhuma saking isnani tahalafa mongko sumpah-sumpahan sapa isnani waju ila lan den dadekake apa almutta'abih barang kang den dakwa apa bi albainahuma ing dalem antarane isnani nisfaini iku setengah-setengah waman utai sapane wong halafa iku sumpah sapa man ala fi'li nafsi ing atase nglakoni awak dhewe man isbatan kelawan netepake aw nafian utawa nafiake halafa mongko sumpah sapa man alal bati ing atase mesthekake wal qat'i tegese mesthekake wal batu ta lafat al batu bi muwahhadatin kelawan den titik siji fa musannatin nuli den titik loro fauqiyatin kang bangsa huruf ndure kang bangsa titik ndur maknahu iku utawi maknane al batu al qat'u iku pasti wahina ing dalem mangsane maknahu al qat'u fa atafa mongko nuli nyambung al musannif al qat'a ing lafat al qat'a alal batti ing atase lafat al batti min atfi tafsiri saking atof tafsir wa man utai sapane wong halafa iku sumpah sapa man ala fi'li ghairi ing atase nglakoni sakliyanine man fa fihi mongko iku tetep ing dalem fi'li ghairihi tafsilun utawi ana tafsil utawa rincian fa ing kana mongko lamun ta ana apa fi'li ghair isbatan iku netepake fa'ala mongko sumpah sapa man alal bati ing atase mesthekake wal qat'i tegese mesthekake wa idza kana tatkalane ana wa idza kana tatkalane ana apa fi'li ghair nafyan iku nafi'ake mutlaqon kelan mutlak halafa mongko sumpah sapa man ala nafyil ilmi ing atase nafi'ake ngawruhi wa huwa utaiman anahu iku sak temene man iku layak lamu ora weruh sapa man ora weruh anna ghairu ing sak temene sak liyane man fa'ala iku nglakoni sapa ghair kadza kaya iki anna amman nafyu anapun utawi nafi'ake al mahsuru kang den batesi fayahlafu mongko iku sumpah fihi ing dalem nafyul mahsur sapa asyasu awaan alal bati ing atase mesthekake alal bati ing atase mesthekake wallahu a'lam bishawab.